Mangga Dok. Ilfil. Tidak pakai L dong. Nanti jadinya gilo. Audio sound system. Sagara Pro Audio. Cakrabuana. Dari kawasan Pagerjo, Ngadirojo, Pacitan, Jawa Timur. Ayo Mas Tejo. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kesing ati iki pepujan ati ning endi Dodek Ilbi. Iya Mas Tejo. Pepujan ning ati gendong tadi
manggiyo rayu musik nang Indonesia Cakra Buana Sagara Pro Audio. Gusti kula manggiya usada rembulan ing wayah wengi nambahi kesing ati iki pepujan ati ning endi aduh wong manis kang tak anti-anti aduh di bola-bolane Mbak Emi ndi kene Mbak Emi Suroso lagi nonton dia lagi nonton Aku teko gendong tresno lalangan asmara gawe sibuk rasa nandani atiku siwa kang mas cakrano atimu bisa ketemu dong suci manggiya rahayu tresno suci